Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah panggil kalian kulo sederek daerah ini Arjosari Kecamatan Kalipare. Ini daerah seniman kabeh dan Pak Hadi. Dia ini lambatan salah meriku. Pak siapa? Hadi. Pak Hadi. Dalang lu sampai saya jejeki ini kota. Sing ini gitu. Rambutnya gondrong apa ini bingung saya kewandel. Kapan ini jebol ini aneh. Orang kotak sih dia. Dia ini apa? Dus. Kerdus lho. Ya udah iso nopo masa muka. Arjosari Kalipare menika teng daleme Bapak Paijo. Kajatipun mantenan nggih, Bu. Manten siji, loro, telu. Wah, jangkrik mantene telu dah. Telu iki lho. Wah, lha wayahe nanggap ping telu asik. Sebuah momen yang terbaik pada malam hari ini. Momen diengkolmu iki. Iku nyapa? Lah kene iki wayahe penak akhire bosok lho. Lah bosoke kok ndi? Lah piye wayahe nanggap ping telu akhire pisan tok. Lagi mantannya telu. Ah, lah enak toh. Sing ngajeng lenggah, mangke sing wingking mangsul mawon nggih. Terus luweh penak delok lan delok campur sari iki penake lungguh. Sebab kene iki daerah seniman dat wong mbep berbudaya iki kene iki wong budaya iki kaya kene iki. Seni kabeh. Seni. Seni itu adalah keindahan. Dadi awake dhewe pager wong kene iki macam-macam luar biasa. Nek nganggo wesi pager cil. Kene ngarep iki menungso pager e lha kuwi menungso tok sak menumbane iki. Samene mbane iki priantun napa niku Arjosari. Arjosari. Didongakne tet sing delok sakmene mbane didongakne panjang umure. Amin. Murah rezekine. Amin. Ya para padha. Hidup yang bermanfaat. Iya, apa maneh Pak? Saijo, Pak Ijo karo Bu Jemirah iki lho. Bu Jemirah wonge murah, Pak Paijo wonge anu apa ki degdaya. Wah, ora tenan. Wonge gedhi dhuwur. Aku rong kepro, awur mriyo doae karo Mas aku. Kowe kita memberi hiburan mantenan nuwun sewu Mas manten Mas Kim Mengcong. Duh, Mengcong Son. Endi? Iki mantene opo ta iki? Kimi John. Mi John diengkulmu. Kimejo, aduh jangkrik. Sopo? Kimi Jong Son System. Nah, iki. Iki bulan Son ketok bocah iki. Kok Cina iki? Cina. Cina apa Jepang nih? Korea. Hai, hai, hai. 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 Jane menungso apa kudu ngising kowe iki lho. Korea. Kakek-kakek karo masa. Korea. Heng. Hari tahu, hari tahu. Hari tahu, hari tahu. Hari tahu, hari tahu tempe. Ora tahu rono, aku sesasi ning kono, kowe iki ora tahu, aku wis genah omongane. Ya kamu dipenjara kae ning kono to. Blacok cengelmu. Ya ya ora ro kancane jariku ya umroh. Umroh jero kurungan umroh biasmu karo mas aku. Ko Cina ta? Cina. Ko Korea. Hanya. Ini salah itu salah. Ah, mlaku-mlaku bletok-tok. Lah, gitu lah. Daerah Cina, wong Loman lho, masamu. Tenang, Jil. Alah, alah, alah. Mlebu des ya aku disalami karo manten loro telu. Kabeh. Lah, alah, alah. Aku ora roh lho. Lah kowe picek ke matamu, genah enek goblok. Mulih micek-micek ning kancane. Wong normal mbok picek-picekne. Karepmu apa? Iki di depan umum aja kaya ngono, Jil. Aja nesu ta. Ya ora nesu piye arepmu apa? Jangkrik ku berarti. Iki di depan umum. Iya, iya. Kowe arepe ngandeli mbamu sing setruk ngene ae. Kon rene. Wong edan. Nang dakil yang dakil nyapa nyandak mbah sing wis bosok, eh. Nyapa mbok canda, eh. Lho, Cil. Kowe ora usah nyandak-nyandak mbokku, ora usah nyandak-nyandak sedulurku. Kon rene lho bojomu sing merongos kae kon rene. Tak titike untune. Jangkrik tenan kowe rumah aku. Wong wis tuwek ora anu kok cuk ati jek. Merongos-merongos nih bojoku. Nah, Cil, bojoku merongos aku cinta, aku sayang. Oh. Nek sembrono, nyapa kowe? Kowe nyapa? Iya iya tetet wis. Kowe nyapa? Tetet. Kowe nyapa kowe? Lah nyapa? Lah jeneng merongos aku cinta kowe aja ngomong kaya ngono kuwi. Bojo-bojoku dhewe ora bojomu. Eh, kon rene mbahmu sing lemule tak perkosa. Nyapa tetek kok ngonoan bareng biacok cengelmu. Iki kon dagel ora. Lah sing dagel aja ngono. Ora leh tukangan dene Pak Paijo kali Bu Jemirah iki awake dhewe ditanggap mantene Kim Jong Sun-sun kuwi. Iki awake dhewe ditanggap. Masa murah lah tukaran nih kira-kira jeneng kok nyangel nyangel men iki didongane oh lho sunam rolo Joko Subekti kalian Mbak Sulistyowati nggih sing nomor 3 Adi Kurniawan kalian Mbak Nurismawati alhamdulillah didongane tet mantene dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah
diparingi momongan soleh lan soleh. Mugi-mugi diparingi rezeki terus budal ngulon ning Mekah. Amin. Ya, keturunan iki penting, ngene lho ya. Aja kaya anakmu iki isone apa? Lho goblokmu lho anakku 3 tahun iso misuh pinter kok goblokmu lho. Lha iki tenan tak kai tak oleh. 4 tahun kowe kudu iso misuhi mbokmu aku tak ngono iki. 4 tahun. Sok 7 tahun iso ngidoni awakmu kowe. Mari ngono sadurunge ngidoni awakku, weh mateni awakmu karo rumahku. Didik karo anake sing apa didongakne tenanan iki ya. Iya iya Pak Den. Lewat lagu juga kena. Kena ya. Ya kena apa-apa iki lewat lagu kena jaman biyen iki. Lagu jaman biyen mesti data ngerti. Apa? Nanane no, nanane nano. Ya kicir-kicir. Iya. Alah, aku tak rasa. Yang klek iya omong banter tapi ra iso weh. Piye? Nana pelok barang pelok barang nana nino nana ninano nino nane nana no nano nana nane ninano nano nana nino nunu enon bacok enak cah cilik-cilik lho bacok cengelmu aku kelingan lho cil ngono iki kelingan ponakanmu sing kembar kuwi lho endi lah nini karo nunu iki walah iya ning omah aku gumun karo kalau anapa ponakanmu nini karo nunu nini iku nguning kulite bahaya nunu iku wireng lho cil nyapa to heeh ancen ra tau metu adat kuwi dah heeh wireng kuwi nyapa to sebab ra tau metu oh jangkrik nyapa ngomong ponakanmu nah iki kok iso nunu ireng lah iya bene to ancen ya nunu nini kok bacok cengelmu lho. Kok tak idoni lho malam kok. Pak Paijo sing duwe gawe bojemira iku bojone ditongakne akeh rejekine. Langgeng donya akhirate. Saiki manteni. Nuris Mawaiti kalian Mas Adi Kurniawan. Mbak Nuris Mawati karo Mas Adi Kurniawan bengi iki dadi mantenan. Percel kaget. Idoni lho ngomalan susu ya. Yuk mikir aku nyapa sampai kleru basa untuk meleset tak karo-karuan iki. Iki enek apa penyuting baru ya cuma sembrono iki. Iya iya. Mbak Nuris Mawati karo Mas Adi Kurniawan bengi iki dadi mantenan. Nek tak sawang-sawang ketoke yo mapan. Murah sandang kelawan pangan. Mbak Sulistyawati karo Mas Joko Subakti. Manten loro pancene gedhi. Lah, digolekne ilang to wange lho iki. Padahal buta wae. Lah piye? Manten loro paringi rejeki. Saiki ne wis dadi suami istri. Ayo golek oh. Iki le jangkrik. Sok lak duwe-duwe akeh tukokne sapi. Awas.
gua celok. Hahaha. Yang jadi gedung, nggak jadi gedung bu. Ada. Mbak Suatin Indonesia, Kim Mi Chong Son luar negeri. Kim Mi Chong Son Son Sun. Iki angel ta. Golekno pokoke ku golekno. Mbak Suartin Indonesia Kim Mi Chong Son luar negeri. Kim Mi Chong Son Sun Sing Sung. Suartin Indonesia Kim Mi Chong Son Sun luar negeri. Isih cilik mesti diimunisasi. Melebu kamar lampu ne mati. Manten lanang gremetannya keli pelem. Ini ngomong apa? Pelembungan mini. Pelembungan mini ya karepmu. Gebelas senora dibayar we. Wes ta, ayo ta pelembungan mini. Nek nah, nyapo lo kacanya dibingkem lo. Suatin Indonesia Kim Mi Chong Son luar negeri. Isi cilik mesti diimunisasi. Melebu kamar lampu ne mati. Tangan kerayan nyekeli pelembungan mini. Pindah dah dia. Aduh jangkrik. Enggak kena udah tuh aku. Nenenine jajal. Nenani. Aku lak pisan kena. Nanane no jenenge menghibur masyarakat, menghibur konco kancane dulur-dulur awake dhewe lewat aku. Ora joget aku. Ora joget ra pateken. Tenan. Lha tok ngono. Ayo, ayo ora joget kalih. Nyapa lho aku sembah. Pisan aku njaluk tulung ta cah kok tak tukane rokok. Ya, enggak tak tukane surya. Kompak. Kenane. Oleh akeh konjung. Nanane no. Matur nuwun. Jangkrik.
Wih, nak detrek gue pernah wedoknya yang ngarepe. Mungkin aku wedoknya. Lah, gah! Aku mau sebatang. Kekerasan dalam rumah tangga itu penting gitu. Ya, ya. Untuk bagaimana... Kekerasan, kekerasan dalam rumah tangga penting. Gas. Maksudnya menggambarkan piye caranya keluarga ini iso mawadah warohmah, iso tentrem ayem, gitu. Ojo nganti lanang wedok dalam kekerasan dalam rumah tangga. Contohnya, Pak. Mumpungnya aku jadi wedok, mumpungnya awakmu sih jadi wedok. Alah, alah, iya ngelmen dok pun dati. Piye aku kon piye. Dati wedok. Eh. Jemit. Ini. Wedok, dati wedok. Aku gini. Nah. Wes, wes joget wedok. Oh iya. Nanggu iki mau lho. Gijer-gijer. Iya. Ya, wedok tak joget nanti. Aku sembarang. Nananino. Nananino. Sarip apa ngoten? Ya apa sarip to? Walah, ya namun, ya namun. Ngenteni bojo jenenge nyambut gawe wis enek sesasi ra tau mulih jane kecantol sapa. Aku dhewe ngono ku ya ora ngerti. Jane ngene iki sedih dalam hatiku. Dadi wong Dek. Lho, mesti ngono kuwi. Dek. Ancene keluarga kene iki keluarga setruk Indonesia. Aku kangen karo kowe, Dek. Iya. Iya sayangku. Aku ora balik birang-birang nitino sayang. Aku yo ngono. Aku kangen karo awakmu sayang. Wong edan kakek arak. Sing mabuk ki aku. Lah aku yo ngono. Aku bojomu ora melok mabuk. Dek. Iya sayang. Aku ngombe arak entek, Dek. Iya sayang. Aku tukokno arak tambelno, Dek. Aku ora duwe dhuwit mas, wong pirang-pirang dina. Iki wes mas-masan wes entek sembarang entek. Kayane iki omong sepeda ontel, sepeda ya wes mbok gadekne. Aku wes ora duwe piye piye carane aku tukokno arak. Tukokno arak, Dek. Aku tukokno arak. Larone iki ora keri lho goblok mas aku. Wes kalungmu wes entek. Aku wes gelangmu wes entek. Aku entek. Genten awakmu tak dol, Dek. Apa nek sing gelem karo aku? Lah umpamane gelem aku wis murung. Ora apa-apa 35 ora apa-apa, Dek. 35 ndiasmu. Kowe gelem apa ora? Ora. Hei. Aku wis pirang-pirang dina aja nganti tiloro niatiku. Wis to, Dek. Apa meneh iki jenenge? Piye carane nyenengne wong lanang? Aku duwike dhewe. Iya, ndas duwike. Ya. Biasa didele ning jero kene. Wah, kuweri lho goblok mas aku. Iki wis aku wis ora duwe. Jangkrik tenan kowe. Heh, duwe, Dek. Aku kaya ana dhuwit. Wong lanang kira. Mulane kancane ra mendem-mendem aku ora tak biacok cengelmu tenan kowe. Ngalih. Minggat. Wong lanang, kowe malah nek ono kesetrum biasmu malah nek ono. Minggat to. Rene nah. Rene gelem tak idek cengelmu kowe. Loh, aku kok gagal karo sapa lah kowe ngalih rene. Rene yo karo rumahku. Ora oleh tet ngono ki wong lanang kok sampe anu panas wis sumpah panas. Sandale atas kuwi kulit goblok. Kuwi kulit karo pasaku. Ya aja sembrono kuwi menandakan mencontohkan. Menandakan ngopo? Memandakan. Mencontohkan memberi tuladha. Ngono. Ya himbauan pada masyarakat piye carane rumah tangga iso ayem tentrem bahagia karo keluarga. Aja nganti mendem-deman, aja nganti tukaran. Nak tukaran aja nganti kerungu tangga. Contone nun sewu. Dad, iki awake dhewe ya. Nun sewu lho dadi iki, Dad. Lho. 1 2 3 4 5 6. Jajal amolek nyanyi kan wis ngadek. Iki jajal nyanyi karo lungguh. Mulai kau kono gini nih lah ya kono kono lungguh tak endok lungguh ay lungguh nada ini betok nada betok sembarang C G D A su apa apa nyapa asu barang ayo keluar kamu kan segawon ayo hei kilo contohnya wong contohnya wong wedok mabukan ya iki.
Dan warna-warna. Beh, utakon he, kesong jembrik lho, baik. Warna dat. He. Halus, halus. Halus. Iya. He. Dat, eh. Belum nolong ngogas, udah dibuang dasi. Angel men, ngomong. He. Coba. Gak kena iki kudu diombene peceren. Iki iki sing sing nomor loro iki. Ndak kena, ndak kena, ndak. He. Sing nemenan iki. Iki pantes aku nglokor kabeh to sindene iki jane. Ijolne lho ndase ijole sapi lho, Ren. Ketok ndase gantine kacang ijo. Ya nyenil goblokmu kok rumah sapi. He. Nesu, wong marai bocah kok nesu lho. Tidak boleh. Cantik. Ya ampun, bocah kok ayu koyo Mas Persil. Dalam. Dua ndak bisa. Ya. Potong. Potong. 500. Ya. Loh, bayarannya lurus 50 tebon nang. Ya tebon. Coba, golek sing penak dijokne ta. Jokne. Kalau Kim Jong Chong itu ngerini. Alah, alah Kim Jong Chong apa? Kim Jong Son Sung. Kim Sun gondrong ya. Ayo, coba. Eh, urung tak apa-apa nih ya. Weh, urung tak apa-apa nih. Baru masuk, lah kok malah ngeledek. Lagi lah, lagi lah. Ladek gue lo penak. Guyu, guyu, coba guyu. Cok guyu. Mesem, mesem. Mesem. Senyum, senyum. Senyum, senyum. Menet, menet. Nah, ayo. Hei. Eh, aja ngising-ising ning kakak lo ya. Kak. Kakak. Ayo. Hei. Ya. Hei, hei, hei. Mengizinkan kakakmu percel, mengizinkan kakakmu percel. Nenyapa so jenggong lho. Kamu gak tahu ya, kamu gak tahu. Kita itu disoteng oleh keluarga baru. Iya, baru masa aku kacanya jenggong gitu kayak. Hei, ayo coba. Eh, ini kalau sekono nih, kono nih. Hei. Dan, larai so gulanya nih buruan nih terlalu lencong. Ya, tak enak nih. Aku golek ne. Oh, entek dan. Iya kuwi lho. Ini alon-alon. Heh. Wis nek rene banyune ngali kono. Mosok men ngembang kudu nelek we. Gede lah, tabungnya gas gede ya. Iya, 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 iya. Hei. Hei, Tayo, bis entin lama. Hei, Tayo. Hei, Tayo, bis entin lama. Nggak apa-apa, bener. Mungkin ini yuk gendeng sih, kocok. Hei, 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 Tayo, hei, Tayo, bis entin. Kuwi nek nyanyi anakku ngono pancenan. Bis entil lama. Lah kuwi nek wedok, kuwi nek wedok. Lek lanang piye? Bis entil lama. Oh. Cece ya. Angel ram jak jaman. Ben ngrungokno aku apa ora? Ora ora ora. Mbok-mbokane saya gendeng. Ndak kena, ndak kena iki. Ora iki kena njajar ngrungokno to. Kaya rumah saku ndak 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 kena iki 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 loro iki loro loro iki loro. Rene, rene. Kongkon kakange ora genah blas. Wong tak kon sing penak Mas Jenggong. Masih berono? Masih berono lo? Ngomong ira percaya. Ngomong ira percaya. Selindro. Iso ora. Ayo masuk. Ya anting sinasta. Bawa sana su. Senyum, wong arep nembang senyum. Wong arep nembangi senyum. Nah, bringis. Guyu wae. Malah merengut. Oh, rabi gak apa. Endi? Adikmu iki adikku, tapi kan digawe sapa?
apa kowe? Sembrono. Ora ora. Ini nek coba coba. Ku tak rabi dhewe. Alah alah umur 40 ngeyel lho kowe iki. Aku ngomong apa? Ya tak rabi dhewe jane. Ku tak rabekne. Oh alah. Eh. Ya masuk masuk. Mem eh coba. Eh coba. Hebat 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 seorang Tia. Adiknya Mas Percis. Urung muni lho kok pekok. Salah kok. Candi kowe. Karang sono. Arek munggalan nek. Membiak mayo. Ada nek arek Bali Rejo. Membiak mayo. Lah mak telonan kuwi iki joget goblok karo bahasaku. Untung. Halo bos. Ayo. Oke. Uswantoro. Dihormati. Alhamdulillah. Sebab enek banget ciromot irama. Lah ya toh. Ge opo neh becik iki. Apa? Kowe iki lho kok kesasar lokasi, Mas. Bang Abut, iya. Iki lodrok apa campur sari to, Mas? Campur sari, Mas. Oh, alah iki juragan lodrok ya, Mas. Lah kok rene nyapo biayaan?
Ludruk iki biasane ning Malang, lho ya daerah Malang. Daerah Malang. Iya. Berhubung rene tanggapan iki aku pokoke anggere rame-rame tak parani, Mas. Oh iya ngono ya. Wingi rame-rame tak parani aku diantemi wong. Lho lene apa? Wong Kepaten iki, Mas. Wong Kepaten kok nanggap ludruk piye enek kok rumah aku. Aku wis ngene wis. Iki pumbung sampean juragan ludruk, aku iki ya wong ra tau ngludruk, tak belajar. Wis cocok. Iya. Cocok iki mumpung ning daerah Malang. Iya. Iki golek lakon sarit. Sarit. Tambak beras. Tambak oso. Beras oso. Awakmu dadi sarip, awakmu paijo. Awakmu dadi jeminem. Kok rumah aku. Sarip iki musuhe iki mesti sapa? Ladu sing. Kok iso ladu sing di rumah aku. Ya kuwi kok sarip ya karo. Musuhe apa? Sarip karo Paidi to. Paidi. Nah, awakmu sarip Paidi. Ya, wis tak cepak nih, Mas. Eh? Kostum. Ya. Lah aku iki juragan lodro keliling loh, Mas. Ya. Jadi pokoknya nek ora enek pemain aku golek tak parani. Ya, Assalamualaikum, wangen but. Waalaikumsalam. Juraken kok. Sik to. Apa nek sarep go ganden yo apa enek ta? Wis to cerewet iki. Ora palu. Macan. Ludruk iringane ludruk. Iya, ludruk. Jo nomor gangsal. Kak Tayub. Koso Tayub. Selamat malam Bapak-bapak Ibu-ibu sekalian. Berjumpa lagi bersama Lodro Kangen Job. Apa Mas Gus? Berkembang api, Mas. Pada malam hari ini Lodro membawakan sebuah cerita. Syarif Tambak Oso. Aku wes. Adegan pertama. Langsung saja kita saksikan Lodro di TMP. TMP ya apa? Taman Makam Pahlawan. Iki lho TKP goblok. Muncullah seorang pemuda bernama Paidi mencari Sarip. Mas, properti aja dirusak-rusak. Paidi datang mencari Sarip. Pirang-pirang nih dino aku boleh itu Paidi. Sarep dino iki tak pateni lho. Rep, kowe sing gawe goro-goro. Yen nyoto kowe lanang, kowe wani karo metuan papan kene. Muncullah Sarep menemui Paidi. Gak wani aku. Nyapa? Wong kok gak pentung aku ora. Padha palune gak apa-apa. Wong loro melu aku ning mburi. Lha ya, Mas. Tak setrum cangkemmu. Lah, ya dijak genduran Paidi. Apa enek Sarip karo Paidi kok salaman terus budal genduran lho. Awakmu ki gelut. Hei, peno Paidi. Aja kok delok jenenge Sarip yen to ora iso mateni jenenge Paidi. Pirang-pirang nih dina kowe tak enteni ning papan kene. Iya, Di.
kowe wis nyonyok atiku. Kok iso di? Dino iki ditentokne kowe apa aku semana? Sing mati antarane lon kulon sawah apa? Kidul sawah. Kali apa sawah lagi? Kali ya. Kali. Oh alah, kuwi taun delok ludruk pola. Sarep iki pendekar kulon kali awakmu wetan kali. Manggone ya kleru. Alah, kok ora omong lho engko rumah. Ono kulon kok kuwi manggene. Kulone kene goblok. Aku kulon kali. Aku wetan. Etan di lho. Etan imbong. Kowe iki kulon. Lha. Ucuk. Ayo blok. Pendekar kulon kali. Pendekar etan kali. Aja kok jeluk sing wis. Sing kualik iki cangkemmu ya, Mas. Oh alah. Ya. Umangsaku. Kulon. Ya. Ya rene di. Yang kowe lem ae ngono kuwi. Akhirnya Syarif dan Paidi berperang mengeluarkan jurus masing-masing. Apa iso? Iso. Manut karo dalange. Dengan kesaktiannya Paidi pun berubah. Berubah jadi apa? Berubah menjadi pocongan. Paidi. Syarif pun tidak mau kalah. Untuk mengimbangi kesaktian Paidi, Syarif berubah menjadi kuntilana. Mata deh, kowe iki lho piye? Oleh gawe. Ya ampun. Kik wali lo mas. Kiki opo. Mas. Sampeyan malah dari pempes sih piye dan piye ta? Wali ya ampun. Alah karepmu. Kuntilanak Syarif melawan pocong Paidi. Pocong gak ngerasa anak dewe ya. Jangkrik wes. Paidi dan Syarif dro. Dro? Seri. Oh iya seri. Kemudian berubahlah Paidi menjadi seekor barongan. Gapai Paidi. Kemudian Syarif menjadi bantengan. Leru mas leru. Thank you.
nggih, Bu. Sik seneng lho sing nonton. Gitu tenagamu apa piye ngono? Wes ya, Mas. Eh, kowe panik kaya ndolakne anakmu lho terusan. Kowe rupane aku. Pak Edi. Akhirnya sutradara loh menjadi ular karena dia tidak mampu. Loh. Aku musuhnya sobo. Ya tak sing opo, Bung. Ya ora sutradara pekok kok kon pemaine gelem lho goblokku lho. Lah aku yo pengin main, Mas. Kowe rumah sakit kesel. Ancane pro yo kesel masamu kok nyanyi ora kon dolan. Akhirnya Paidi dan Sarip hidup rukun. Oh iya. Akhirnya menjalin hubungan kasih sayang diteruskan ke pelaminan. Lah dhisik tandak-tandake ngono ki lho Mas, lanang karo lanang Mas. Eh, lagune Korban Janji. Nyanyi, nyanyi. Coba, coba. Ya. Adik Septi ini, Adik Septi yang masih single ini. Mas dijani, Mas. Ya. Sok nek tanggapan GM neh lho Mas ya. Support Mas, support sing enak. Yuk, masih support bersama Guyon Maton Caper Cel CS. Yo, bareng-bareng hadirnya. Pacaran karo Septi terus aku nimbang. Gak tahu pacaran lo Mas. Aku dhisik kenali langsung meteng lho iki. Kok sumpah to goblokmu. Sakdurunge kuwi kan mesti PDKT to, Heng. Iki pengen roh kancane pengen ngeruk. Enak dan enak dan. Gusti Allah. Ki anu pertemuane ning nasional. Pertemuane ning nasional Tulungagung ya. Ayo ning hotel Mas. Murah kae. Piro? 95. 95 wong 5. Tanpa pamit kowe lunga biyen ora tampur pamit iki jane piye ta tanpa welas. Oh iya iya tanpa welas. Hey, nyapa kowe nyanyi kowe iki sing lho aku sing ngono to pertamane awakmu piye kenalan karo Septi akhirnya Septi gelem lho goblok ayo tanpa iki dadi wit aku ning ngisor wit ringin kok kae. Oh alah mosok witik cilik ngene iso ya cilik. Ya anjen PTT ini aku. Iya, iya, iya. Tanpa welas kowe. Kowe pocongan goblok madhep rono. Tanpa welas kowe. Sik to. Kayak awake dhewe kan alun-alun to peduke. Kayak nek wit ringin ngisore ya nek. Kiri nur kiri. Kiri. Kiri to. Kere apa kiri? Kiri, kiri. Kiri. Oh, gedeng to. Gedeng kok gedeng. Oh, halah. Nyapa kowe Mas? Ya ya bener. Bener. Iki pemain nek iki wis dadi. Lah iki wis wit. Lah aku anu pemain utama. Amamu? Lah kurang. Aku wong gendeng. Wes, wes. Ayo. Kak jangkrik ngentuk kok ngentuk. Gendeng. Mari mangan durian gadek lho goblok karo Mas. Kawelasane Mas, kawelasane. Kawelasane. Apa nek wit ngekek duit lho goblok. Tanpa welas. Ngomong sik ngomong. Sopo tak sang kok ayu. Sing lanang kaya kire. Akhirnya akhirnya pohon beringin pun menyelah-nyelah di tengah-tengah. Septi akhirnya dikeroyok sama pohon beringin dan orang gendeng hingga akhirnya dia lebar sekali. Eh, la
lebar saya. Wah, bojoku dhewe iso lebar iki lho, pacamu. Tembok keroyok lho, Mas. Ayo to. Ayo wong loro lho, ayo. Ayo to, coba to. Pengen nerung kancane, pengen nerung lho. Wis sesuk gendhi. Pertamane piye? Pertamane piye? Awakmu ngomong lho, Heng. Pertama. Ora, iki mbiyen dumpen ambek kancaku kok. Oh, alah. Dumpen ambek aku. Oh, ya. Ya, ya iki, Gengki. Heng. Piye to? Gak pareng ngono kuwi. Ndang jajal, jajal. Lagu sing kesenengane Septi, lagu senengane Septi. Jarum mangan benang ya awakmu, Engeng. Dhisik kae gak nyanyi kok, Mas. Lah nyapa? Wong kene ngono tayub aku wong loro. Ya nyanyi kok. Lah kok loro. Saiki iki dipermodern. Nah, ngono lho, kaya rumah saku. Yuk. Saman seeling pora lagune. Nah, lah wong senenge mesti eling. Eling, eling mesti eling. Seeling pora. Sing ambil aku kae lho, Mas. Nadane, nadane, nadane. Seeling pora. Ayo. Ayo to. Yang pertama. Kae lho goblok. Gundul, gundul, pacul, cul. Aku iki gak eling belas, aku sing ngeling iki mbok pas mlebune toke lho. Sik to, lha mlebune sing. Mlebune jero gua, awake rekreasi. Adane, adane. Eh coba, coba kita duetkan Trisno Waranggono saja. Trisno Waranggono. Nalong sora sora sare. Nangis jero nang ati. Yen kelingan. Kayak pas nyanyi iki pas enek grebekan Satpol PP. Iki lho. Mak, enek Satpol PP, Mak. Lah sing ning dhuwur piye, Mak? Ya iki. Kadhi pamungkasé tembang polisi ateges pembagian kita sarengan kalian campur sari biar patah tak pecil sampun paripurna. Wiwitan monggo pungkasan mbok pilih wonten kirang langkungipun agen kula paring panglipur dumateng panjenengan sedaya kawula sakateng saking guyon maton nyuwun agunging samudra sih pangaksami. Ing wusana minangka panutup ngatur kula Cak Yosef Pasito kawula David Gondomulyo ngatur akhir sugeng dalu sugeng pisan ngantos pinanggih malih ing sarwetan. Akhiru kalam mobil topik wali daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun.